KKN Campur Sarjana Indonesia Kipling Kusumanada serah foto di syuting bass audio pengundang dan juga tentunya ada Genta Barat Indonesia spesial buat warga besar dari Boyolali. Soko kaduan, kemesampan
pamuse trimo urung samene wae nih beliau beliau ini asli dari Kalimantan Barat jauh-jauh nggih Pak nggih ditanjakne jenengan mengke ngersake lagu napa bakal dipun paringi oke siap usahane ini pun napa Pak De ten Kalimantan kelapa sawit mbahmu kuwi ora kelapamu kuwi ternak iki lek Kalimantan Barat tak Mas batu bara mbahmu disko kuwi kowe ngerti ternak iki oh ternak apa bojoku nomor 3 ning kono kelapa sawit nang kono ki alah kere bangkrut kelapa sawite nggih Pak Wardi matur sembah nuwun ya Allah nggih tebe-tebe Kalimantan apa dan nomor tunggal Pak Wardi, Pak Mul, Pak Parjo, rawuh. Butuh minum rawuh. Nggih. Berarti keri Kalimantan Barat. Nggih, pokoke digayengke mengke lagune napa Pak Wardi nggih? Manut. Butuh minum mengke lagune napa Bu? Siap. Mas Yanto jan wih cek pirang-pirang nih disuwuk ya Mas Enggi kelapa sawit kok ya Mas nah kelapa sawit kere kelapa sawit ini kono ki ternak nih bareng sepon papang kian nyatane Pak Wardi tebek kusik kok kemal. Tali kutang. Aja turu sore kaki ana dewa kang klang Mas Kipli iki apa anu ya dingaren nek ngejak aku. Aku ya dingaren. Lah iya ta. Ngerti nek apa hilap apa piye ya? Ketoke kleru. Nyangking pokor kanca nane jenengan sing ngisi ya Mas jenengan mawon isi netungota sing pas ngono lho sandang kelawan aja ngono mah aku kowe cah wedok nyentak wong lanang sandang kelawan pangan jarak kowe to kowe iki anu sinyale rada setep kok ora kleru dadi aku ki ngopek bojo sliramu ki ya ora mung aku yo ngrumangsani Mas aku yo jek enom jenengan pun sepuh dadi aku ngrumangsani nek aku ngeki sinyal sing piye-piye ngono jenengan yo kurang tanggap ing sasmita aku ngerti nek kowe cah enom untuk wong tuwek iki gak pati setuju cayetan kok karo iya to Mas monggo par ya iku
bagianipun wong melek wong melek sabar narimo turi putih ditandur ning kebon agung turi putih ditandur ning kebon agung isine nyemplung sondang kambange apa Mbak Ira kambange apa Nggih cukup sekian dan terima kasih matur sembah nuwun iki wis nembang turi-turi putih mau ya ya dienggo sepot saiki piye kancane gareng judule wis muni ya Mas langgam sing penak nano ayo kae kaya biasane ya Lamat wis katon tejane yen pom rangkaton mancara aduh wirakane sinawang tanambo kesengut meko ngatuk otot jatmik omrati aku lestari yo tan lilo pisah sakremo matur sembah nuwun Mas Kondro nadyan bebak sane kali nganggoda sak lambat Kang Mas ayo was hancatan rasa sing mengatiku yang aku nih alhamdulillah pangkling karo pasuryanku ya ora lah ya nggih nggih ngersake lagu napa sing gayeng ngersake lagu napa Kung sing gayeng napa sing mat-matan melih sing tali gayeng. kutang mesti Heeh. tali kutang sak pupuh ku digarap gayeng Mas betul lah tak hitung Mas alhamdulillah iki sisa-sisa fitrah iki alhamdulillah loh Mas caane sarwa asri jeroga ku tansah muwun iman wis lumayang garap gayeng dol among Mas para tak tunggu
lak marai sing ngangeni yang kakung ki lak ngeten niki. Apa Mas? Asmanipun yang kakung sinten? Pas Agung. Oh Pak Agung, kok aku kenalan kok yo ngegas ae. Kok apa-apa to? Ditakoni. Mangke lagune ngersani napa ngoten. Lagune napa Pak Agung? Sing manja. Pak Agung. Iya Allah. Lagune napa? Malah wedi ta. Lah terus pripun? Pak Agung ngersake lagu napa? Selamat siang Mbak Dela Puspita, Mbak Lusmini, Ratapan si buta, ya. Mbak Tirawira, ya belas Ratapan si buta, Mas Topan, Slegro, Mas Gondrong, monggo mriki. Bacaan Sarawa Asri. Ratapan si buta sampun katur yang kakung. Caping gunung. Spesial kagem Pak Deyanto. Pak De Ageng.
matur sembah nuwun Bapak Hajat, Ibu Nggih. Hajat berkah selalu. Nggih, monggo Mas Dan Pak D. Monggo. Syukur bisa nyawa Ayo. gunung Ya, desa. ya, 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 Indonesia kerja bareng Bas Audio Sound System asik deh. Ibu Haji, yo yo. Di zaman berjalan, jarak kelingan, anak-anak biyen tak openi, neng saiki ono ngendi. Neng saiki ning gunung tak jadangi sego yen padha asile lagunipun Caping Gunung. Mugi-mugi udane reda ya Mas. Amin. Iso kanggo payung. Amin. Muga-muga udane nyingkrih. Amin, amin. Kabeh Nggih. lancar, nggih. Lancar sampai Nggih. nanti selesai malam. Oh nggih, Bapak Hajat lagunipun apa malih? Dilanjut mawon nggih. Nggih. Oh, nggih. Pak D lagune napa? Mangke Pak D lagune napa? Dilanjutin Oh, lanjut. apa? Perawan Perawan Kalimantan. Kalimantan. Pak Agung lagunipun apa? Oh gantian. gantian. Oh, nggih. Bablasne kapan Beliau itu bijaksana, Oh katanya, Pak. nggih. Monggo. Sekar desa nyawa gunung desa gati raja ini ora ilang gone padha lara Enji sampun Nggih, matur katur sembah saking nuwun, gunung Pak minangkani Agung. pambuka